Ini Mam. Kan aku kan yang dhisik lho. Nyore. Wis dhisik ding ora. Teng yo. Anu kowe dhisik apa aku sik? Ngajokne. Kowe sik dit Mau cari buah salak. nyolong. Ngalah meneng ngene. Jelajah. Jalanan Iki apa? tapak. Iki apa? Bedeken. Man. Bedeken iki apa? Jeruk ah. Heeh. Ini ada kebun jeruk, guys. Iya. Ini masa jeruk sing biasa nek ning pasar itu. Mbok. Masa wite koyo ngene iki. Kayak ta enek lho, Wi. Boy. Oke. Ngira Si tok lho. Telu. Papat ri. Si ijo ngono. Enek sing kuning kae ra ros ya. Tak ora iku. Ombo iki bae yo. Keluar cilik-cilik paling enak iki. Iki lombok ya yo. Terong. Terong tenan ah. Lombok. Endi? Ya ora enek iki. Babat. Wis dibabat. Iki ndi ngene? Ae. Kae sing kono enek ora ya? Udah jalan jembatan kok. Tinggal aku tenan. Lo rumahnya tuh untuk video kita. Dan dicek nih bocil-bocilnya tahunnya ini lho. Iki akeh kok tesane lho ngene iki. Ning kene iki Heeh. Ning kayak kalenan. jan resmes yo iwak-iwak iki. Blas. Nek kenekan. Iki ngono kok. Dulu ini Blek. Kayak enak iki bedaanku 50%. oh, Ya gari sitok kae no, Dit. Mati kabeh aja. Sing wis tuwa iki. Wis memeng barengan. wis ra enek ah iki. Kae kae. Iki dikae iki. Ndak iya apa balik Malah paling remen ya. ora enek ora. Mek gari wit sitok kae tok ya. Mangune wakeh mana? Sanding omahmu enek nok malahan bis mau. Ora KR enek to. Mbah nanti. Abah beda apa nanti? Apa yang buru? Ngono Ya, diki ah. Aku ngeplak aku. ini to. Telu. Wis ya telu ya. Wah, lagi iki mengenek suarane kok ora iki, Mang. Lali, Jo. Nyapa? Jo ora enek suarane tenan. Lah nyapa? Tek kula ora tak funi dhisik ngene panggarane suarane di video. Iya. Oh iso ya?